Yuk. Karisma. Lo. Ayo. Ayo. Yo. Ayo. So. Ikat rampasam yo sampurno prajurit kang adlar satata usume ura habet lakukan Yo, hey, os, on, rikat rampasan yosa purno, prajurit kang adlar satata. Yuk. Ikat rampasan yosa purno prajurit kang adlar satata usume ura habet lakukan utama. Yo, he on. Ya. Ya. Os. Laras Ganindra. Didiki Kedruk. Ya. Os ayo.
Yo ya. Oh, ayo Mas. Katon kudo esemane tutur manis sing gawe sliramu ngangenake ora ngira yen bakale tansah kudo ati setya janji sehidup semati Nuraira amung sliramu kang dadi kembangke atiku ses katon kudo esemane tutur manis sing gawe sliramu maremake alah ora ngira yen bakale nuwuhake rasa tresno nganti seprene sikat ya dadi nyawiji suci tansah bisa dadi nyawiji
Kula nyuwun keplokipun ya. Masya Allah tabarakallah, penontonnya luar biasa Mbak. Isih esuk wis kebak sing nonton. Gumun aku semene mbane padha ora olah-olah. Kok wis gasik ndelok Jatril ki. Oh GoFood to Bu, ya ampun. Nggih, menika marak sowan angka kaping kalih. Aku sepisan ding. Aku ya sepisan ning kene, Kowe Mas. ya wis pindho kala wingi tahun wingi jenengan kalih. Pendek karo peni lali aku nggih. Oh menika ganti suasana hari ini nyewanaken grup dari Panggul Semano Laras Ganendra. Menika ugi marak sowan sinarengan kanca-kanca di DG Gedruk mijil saking telatah pundi Mas? Oh saking mriki Mbak. DG ki ngendi Mas? Pelayan ya? Oh palian. Oh ya wis pokoke kene nggih. Ingkang baken derek ndedonga kagem masyarakat wonten ing Laladan Karangduwet ugi tokoh masyarakat wonten ing Karangduwet mugi-mugi saged lancar adicara siang kantek siang dumugi salajengipun matur sembah nuwun ya. Lelagon salajengipun apa menika? Wah iki yo. Benet buri pokoke Mas. Gedruk nek sesuai keyakinan masing-masing ki apik kok Mbak. Ana sing ngalor, ana sing ngidul peh baye. Lah biasane gawe tegek kok gedrek to Mas. Ora payu tegeke Mbak wis dioklek-oklek nyang kowe to Mbak. Ngono kae. Iki mau grusa-grusu sliramu ki kok yo piye gawan kotak kok yo ngantek randat ki piye lho, Nduk? Aku mau kudanan. Oh kudanan. Padahal nek jenengan ki nek kudanan gampang meteng. Adan. Nyun sigek sak wetawis. Ya lagunya monggo. Kanca-kanca Laras Ganendra luar biasa. So, ya. So. Ayo deh. Ayo ya. Ayo Laras nganti lho Lur. jatuh Mas. So. Yo iki. Karisma Professional Audio Sound System. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, Yo. gemeter hatiku yen nyawang netramu. Dawa ayu apa sliramu ora krasa, solah bawamu tak gatekke sabedina. Ayo Dik. Hariku kutuk menanggung rindu. Awan bengi rasane pengen ketemu. Duh ambek bagus ojo mung tekon ning impenku. Pengen aku nyawiji karo uripmu. Wasik. Ayo Nganti Dik. jangan Mas. Singkong. Kaya kene rasane nandang asmara, pengen nyati kanane ra ana liya. Apa tega sliramu nyawang awakku, kesiksa mergo nunggu tresnamu. Sikat yo. Nganti kapan sliramu kerasa ngendika ilang rasa ora liya rasa tresno. Tresno ojo ninggal aku lunga tak anteni
teko ning eventku pengen aku nyawiji karo uripku ya sikat yo goyang Mbak Nuni yo siji loro yo Ganti kapan sliramu kerasa ngendika nyelake rasa ora liya rasa tresno duh katresnan aja ninggal aku luka tak eteki sekalian ganti-ganti mongso weh, ora lho, nggih. Matur sembah nuwun nyuwun keploipun ya. Penonton semene mbane gur kon keplok ning ya ora apa-apa, nggih. Ngersake lelagone ingkang gumyak napa alus, Bu? Gumyak. Ben sembodo karo le urunan, Mas. Ngono, nggih. Mana Mas saya Mas? Nggih, menika marak son wonten laladan Karang Duwet Palian nggih Bu nggih. Kanthi adicara rasulan. Nggih, derek ndedonga mugi-mugi panjenengan sedaya pun paringi panjang yuswa. Murah sandangipun. Amin. Ingkang baken sehat bergas waras. Amin. Pripun? Oh, ben asal bojo. Nggih. Lah kinten-kinten yuswane pinten? Nggih. 40. Oh alah Mbak Nurli. Jarene marotwamu duda. Nur. Aku arek melu ngono lho. Ngapa? Lah ibu-ibuke do asik kok. Ya kene kasih kabeh Karang Duwet tekane panggang ki wong-wongane asik. Jajal dicoba. Tapi- Nek sing kono. Sing kono. Hehehe. Oh, iki lek inden wis sebulan. Lha napa, Mas? Untuk kursi VIP. Kowe gawa dhewe nang omah. Yang Nggih. sebelah sini, halo Ibu. Nggih, ya ampun. Sami sehat, Bu. Sehat. Pripun panene, Bu? Nggih. Panene Bu. Ra nggih sami wiludes to, Bu? Wilujeng. Meneh. Nggih. Ah. Ana kono sisan. Tim bola voli putri. Separingan. Ora kalian. sembrono Nur. Tim gejok lesung. Nggih. Lagune kang gumyak napa alus? Gumyak, Oke. napa Bu? Napa Apa contohnya? contone? Contone napa? Oh, Weh, dutan ngapa kae? mulai ngono kae lho nek pengibot ora lulus sarjana seni ki ngono kae, jan-jane ngono kuwi. Nggih. Ingkang wonten wingking ugi ngatos-atos nika wonten mergi Nggih, jalannya untuk jalan umum. raya berlalu lalang, Mas Jarot. Nggih. Rasulan saiki ki wis jan jos kabeh kok, Mbak. Penontonnya sami kersa lenggah sedaya. Wah nyenengke kabeh ya nek ngene iki ya. Jadilan paling apik ngendi Mas Ya cetha Jarot? laras Ganendra to ya. Margane. Ngejak aku ro kowe. Wis apik tenan kuwi ya. Ya lagune apa iki Mas? Berarti nek ra ngajak elek. Yo apik nek ra kurang apik ngono lho Nur. Aja trocok-trocok nek dadi wong. Jan sengit aku yo. Ayo. Nur kok rambutmu wangi kowe bar keramas ya. Oh sindap to kuwi. Yo. Lagune apa iki?
Ora apa-apa, iki Pak Guang wis pasrah bungkukan mati urip karo kowe Mbak Nurli ngono. Ya kowe sing mati aku tak urip. Kono kuwi makam lho Nur, wedi aku. Nek kowe ra ning makam Nur. Makam. Ya, lagunya napa Mas Bagus? Nderek lelagon ingkang jumbuh kalian swasana menika nyinaringi anggenipun kadang pisan sami rawuh nggih. Iki do bayaran pira kowe iki do lingguh ki, mbok ya kaya kancane ngadeg ngono lho, Jan. Ya lah ya. Nur bojomu ki kon mancing lho malah melu gedruk. Ya lagune apa iki, Mas? Oh ya, yo, gas, yo. Yo. Selintutan digo gedruk. Ayo. Pemain do pedot engko kerincinge. Yo, ayo. Yo, bar kuwi gek bajing loncat. Ayo. Yo Mas. So hehehe nurung bayaran kowe iki. Aku ki muwak lho Rot perang-perang dina karo kowe iki. Ya sesuk. Kok ya sing do nanggapi gelem nanggap aku karo kowe. Gumyak napa mboten, Bu? Gumyak lah sak yuta wong 6. Ora muwak. Ayo. Dikira kuat wesan. Kiki apa iki? Karang duet kalian bergoyang. Yo. Drum desa. So
DM di WA kok ra balesi opo sliramu wis lali janji suci endi kamu iki yo sabar yo nduk Iya, Mas. aja susah nek ditinggal mancing ayo Dik. Aku tak jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Kalih lelagon sampun katur, Mbak Nurli. Sudah 3 tadi. Apa? Pengen nyanding Kesayangan. kesayangan. Sing siji jambu alas. Durung. Oh, lah tuwa pikun. J menika sampun katur, menika wekdalipun pun lorot rumiyin nggih, Pak. Ya, 3 2 1 sikat yo. Yuk. Didike gedrek dasar Pancasila. Iya. So,
he ya he ah. Oh ho yo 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 he oh he oh he ah he ah he ah. Oh ya oh so yeah selalu yo regatak ya yo Ekuto sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya hamila bangsa milata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa ya yo ya so yo regata supaka ing yuta sang satriya tama tetapi ingkang sumpah prajurit nedya hamila bangsa dilata ing nyawa dadya prataruna mas kusumaning bangsa yo os ahoy se didike keteruk ayo sapa iki ya Kalingga yo ya oi ya ya
minor de minor kece lagi A minor de minor kece lagi A minor de minor kece lagi. Lagu ngapa? Wegah sabetan mbak. Wegah sabetan toh mbak Pridun. Ayo mas. Ya, papa kinse. So, aku. Woi, hop. Lolong. Oh, ya, oh. Ya, heyo.